nemen. Jelek alon iki nggokne ora kena. Banter ya gacok. Yo. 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 Iya iki. Malah saya memedalane rek. Penak ade dhisik kae lho ya. Iki nganti iki. Ora tak golek jalan sing ora enggak, yo. Tenang ae. Ning ngene iki kan ora ning watu picu-picu kan. Ora apa lha iki nganti pilih kaya iki. Tiang. Yo. Iki apa to Bang? Kenapa to rek? Ya gila-gila nih. Nampaknya gadang no. Iya. Lagi nggo Sret yo ya to. Ayo kena nggut kuwi lho. Aduh. Yuh, aku wedi. Kayak engko mesti geladak ngono ae engko. Kae. Iya. Lek tembel lho Lah. Gak kena. ganti ban lho ya. Masalah iki opo iki? Jalan toh. Tenang. Bisa toh. Mengatasi lah iki ya. Itu gula we. Bisa kok Iki pentolane kenapa mburi ku lho? kok iso kayak kenapa te cepat ngono. Agis. Wah, malah mlor di ning ngarep. Paling kok kenapa te lho cepat. Iki apa iki? Apa? Mbok Apa kuwi? telek. Jan lakon weling ya. Tahun baru yang ini kita. Heeh. Kali-kali. Wis kudu ana cerita ngene iki. Salah. Tapi lah sekolah kono wis rada penak lah. Sing angel dikur kene iki. Kalau kene iki ya lek kok wis karek cilik-cilik anu ne. Rata-rata itu. Iki sik aneh sing Lah kalau